Kulaturi medari Ini kali ngasto kupaten niku kali penarine terus kali ini pelandange kali kulaturi metu. Nah, bisa sini kurang ngerti bahasa ya nek lajari kon metu bocah loro pelandange truk terus karo sing di omah niku monggo mriki kali lare ingkang dipun nadari. Nah, monggo teng mriki. Ini kali pengantin sepitek niku sing dipun nadari. Ini panjenengan Mbah Kasmudi monggo kulaturi medal wonten mriki dalah ingkang putra panjenengan Mak Bagus Budi Setiawan. Mas Bagus Budi Setiawan. Sandingan lengger kan kita ada di lengger nyok. Kali Yoko monggo dipun timpin gendhengipun kangge ngiringi lare ingkang badhe dipun adari ilir monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala mursalin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Qala rabbi shrah sadri wa yassir li amri wa qaddir lisani ya qahu amat badan. Kunjung bersanapun Allah Subhanahu wa Ta'ala mugia panjenenganipun Bapak Kasmudi dalam panjenenganipun Ibu Parmi badhe medhari pangandika ingkang sampun kami jinten wesan inggih menika ngawontenaken ujar kaul utawi nadar kali panjenenganipun Mak Bagus Budi Setiawan ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kades ingkang ngasta payung agung pemerintahan wonten ing Desa Jedis mriki Dusun Semerak ingkang saya hormati ugi ingkang kawula taati ingkang dados peraturan-peraturanipun sasampunipun boten kawula sebat setunggal lawan setunggalipun ugi malih dhumateng para pinisepuh kesepuhan aji sepuh ingkang manggen wonten ing tlatah mriki kiblat papat wetan kidul kilen kelawan ler pancering bayunipun mriki panggenan panjenenganipun Bapak Kasmudi dalah Ibu Parmi nyuwun setunggal keselamatan rahayon kawilujengan kalih sing sambikala purwaga ngantos wekasanipun ing sabenjang tembenipun. Ugi malih dhumateng Bapak Polsek ingkang ngasta keamanan wonten ing Desa Jedis Kukuban Kecamatan Nusawungu ugi ingkang tansah kula hormati ugi ingkang tansah kula taati ingkang dados pelaturan-pelaturanipun mandhaping dhumateng Ketua Pemuda Karang Tarunanipun pemuda maupun pemudinipun ugi ingkang kula tresnani mandhaping dhumateng para pujangga linangkung di menika sesepuh saking Dusun Semerak Desa Jedis Kecamatan Nusawungu Kabupaten Cilacap ugi ingkang kawula suwuni sawab pandanganipun kanthi pinaringan paharikan menika
wilujeng slamet kali sing sami kala boten wonten alangan setunggal punapa. Allahumma amin ya Allah ya rabbal alamin. Ugi malih boten kantun dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring kenikmatan barokah wonten ing dunya ugi barokah wonten ing akhirat imbenjang temenipun kawula ajeng-ajeng sapangatipun wonten ing yaumul qiyamah. Allahumma amin ya Allah ya rabbal alamin. Ugi dumateng para leluhur saking kiblat papat wetan kidul kilen lan ler pancaring bayu bayunipun yang wonten mriki panggenan panjenenganipun Bapak Kasmuti dalah Ibu Parmi. Ugi kawula suri salah pantunganipun ugi kula suwuni kali berkahipun kanthi pinaringan rahayu wilujeng kali sing sami kala boten wonten alangan satunggal punapa. Dene panjenenganipun Mbah Kasmuti dalah Ibu Parmi menika badhe medari pangandika ingkang sampun kawijinipun lesan omong sing wis diomongaken nalika riyin. Dene panjenenganipun Bapak Kasmuti utawi Mbah Kasmuti dalah Ibu Parmi menika ngendika ingkang kados mekaten. Pangapunten sedaya kemawon mbok pilih salah kapatanipun kula anggenipun kula badhe ngawontenaken nadar utawi wakil kali panjenenganipun Bapak Kasmuti dalah Ibu Parmi kanthi dipun sesepuhi kali panjenenganipun Bapak Saman kawula nyuwun gonging samudra pangaksami saagungipun panjenengan kersa ngapuran sedaya kemawon atur kula imangke kurang suba kelawan sutanipun nggih. Paniki panjenenganipun Bapak Kasmuti menika nalika riyin menika gadah anak utawi putu nggih Bu nggih. Gadah putu menika pernah duweni omong, pernah duweni pangucap, pernah duweni pangandika. Pangandikanipun kados mekaten. Bocah mriyang ora mari-mari. Budhe, budhe. Jane kowe mriyang apa? Tambane apa? Mbae wis bingung. Ngetan bisa tambah nang ngetan. Ngulon tetambah nang ngulon, ngalor ngidul balik mengulon malih dipun tambani. Moga-moga kowe tetambah nang nggone Mbah Saman nang maring desa Karangtawang jere omongane wong nang ngaring kanan mbok menawane cocok jejel nyontek mengana. Nah alhamdulillah niku dipun ayomi kelawan Gusti Allah Ta'ala dilalah wonten mriku kinarya kanggo dalan marine si Jabang Bayi di panjenenganipun Bagus Budi Setiawan niku dadi mari anggenipun mriyang. Jane Mbah niki panjenenganipun Kasmuti utawi tinggal niki jenengane Kasmuti parabanipun menika tinggal. Niku pun kurang kedah kaya ngapa rasane wong kepengin marekna karo putu. Dilalah teng mriku nggih Mbah. Sama niku dipun paringi ngersanipun Gusti Allah saged mari. Lah menika pasang menika bantal sak cekapipun kawula aturaken dumateng para leluhur menika saking kiblat papat leluhur saking wetan nggih ngrungokaken pangandikanipun panjenenganipun Mbah Kasmuti. Leluhur saking kidul nggih mirengaken kali panjenenganipun Mbah Kasmuti. Leluhur saking kulon nggih mirengaken. Leluhur saking lor ugi mirengaken. Ugi kang jeneng kaki rengok kelawan nene rengok sing lungguh bareng-bareng sak dina niku anggenipun panjenenganipun Mbah Kasmuti pangandikan ugi nunggoni wonten mriku. Sedaya para leluhur niku lekseni dados omonganipun panjenenganipun Mbah Kasmuti dalah Ibu Parmi menika dipun ayomi kali Gusti Allah Ta'ala kanthi dipun ijabahi panjenenganipun Bagus Budi Setiawan menika dilalah mari. Dadi mugi-mugi saged mari anggenipun dipun paringi sakit seger kelawan warase slamet rahayu kawilujengane. Dados panjenengan niku badhe kalau aturi merseni ingkang dados perlunipun Mbah Kasmuti sak keluarga agungipun. Ugi panjenengan leluhur ingkang jumeneng, ugi leluhur ingkang sumare. Sedaya niku wau bruk dados tunggal kang wetan kan kidul kan lor kan kulon menika dados tunggal dados dengan menika
boten dipun aturi nekseni tapi rawuh wonten mriki teges rawuhipun menika dipun lakokaken kali tingkah kelawan lakonipun Gusti Allah. Panjenengan menika saged murakabi, panjenengan menika saged ngijabahi, panjenengan menika ndawakaken lumantar saking panjenengan sedaya dumugi ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Dados panjenenganipun bagus budi menika saged mantun. Mugi-mugi selamat rahayu wilujeng kali sing sampun kula boten alangan satunggal kula. Dene imangke badhe kalau wujudaken nggih menika panjenenganipun nak bagus budi menika wonten kagelaraken klasa bantal menika rumangsa badhe batalaken anggenipun wawan pangandika ingkang sampun kawijilingipun lisanipun panjenenganipun Bapak Kasmuti dalah Ibu Parmi menika saged dipun ijabahi ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Sepindah menika wonten nggih menika ingkang dipun wastani beras kuning ngeningaken cipta anggenipun Bapak Kasmudi Mbak Kasmudi menika ngawontenaken pangandika ing nalika semanten dipun wijilaken pangandika ingkang sampun kawijilan lisan. Lah menika dipun badhe dipun nadari wonten ing dinten sakmenika menika dinten Jemuah Pon tanggal 5 bulan 6 tahun 2026. Ugi kaselesai jembatan dina pitu rangkep gangsal. Menika sedaya dipun bepeni sak samunipun dipun bepeni menika dipun suwuni sawapandhanipun kanthi pinyaringan kewarasan wilujeng kali sing sami kala purwaka ngantos wekasanipun. Ugi pintu sekawan sasirolas ugi anak sene pangandikanipun panjenenganipun Bapak Kasmudi anggenipun menika medharaken nada ingkang sampun kawijilan ing dinten sak menika. Menika wonten ing dinten Jemuah Pon tanggalipun 5 tahunipun 2026 wonten sekitar niku jam setengah 3 niki. Nika dipun wedari. Ugi dumateng para leluhur saking wetan kidul kileng ler monggo kawula aturi anak seni ingkang dados nadaripun panjenenganipun Bapak Kasmudi sak keluarga agungipun anggenipun sampun medhari pangandika kali panjenenganipun Mak Bagus Budi Setiawan. Monggo di ingkang setunggal niku ngasto niki kang setunggal ngasto niku. Nggih, dados kalih iki panjenenganipun Budi terus bapakipun terus niki kali ibune monggo Bu. Wonten ajeng. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ana dandang saka wetan wujude putih kang dadi arane dewane Dewi Sri manuke manuk kuntul putih kang dadi warnane pinter marang panggritane ing nalika semana anak seni Bapak Kasmudi anggenipun pangandikan kaliyan panjenenganipun Mak Bagus Budi Setiawan nyucuka Sukerto lan penyakite panjenenganipun si Jabang Bayi Budi Setiawan dipun tinggalono seger kelawan parase gawanen suga kelawan penyakite guangen ana ing segara wetan. Ugi honggo trihonggo kersane Allah Subhanahu wa taala. Ana dandang saka kidul wujude ijo bataraning Bathara Kala ingkang Sukerto dipun gawanen tinggal seger kelawan parase sehat lancar boten wonten alangan setunggal punapa gawanen penyakite wonten ing segara kidul. Bismillahirrahmanirrahim. Kinebuk sang mawa cakra hong mali ana salam ana dandang saka kulon wujude kuning dewane Bathara Narada kawanan Sukertane si Jabang Bayi Budi Setiawan tinggal ana seger lan rasa sehat boten alangan satunggal punapa sakniki dugi sapinginipun. Bismillahirrahmanirrahim. Kinebuk sang mawa cakra hong malyana salam ana dandang saka ing lor
Badaraning Bathara Brahma kang gawa suba lawan sukertaning lawan si Jabang Bayi Budi Setiawan Gananung Segara Lor tinggal seger kelawan larase. Bismillahirrahmanirrahim. Supaya para leluhur saking kiblat papat wetan kidul kilen kelan ler anak seni ing dinten samenika dinten jemuah pon tanggalipun 5 bulanipun 6 2026 nglebari ingkang dados pangandika ingkang dados sawijinipun lesan dipun sapangati Rasulullah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Ugi donga Fatihah kula akan dumateng para leluhur ingkang bakal wonten ing desa mriki utawi wonten ing dusun Semarang mriki dipun sapangati khususan Rasulullah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Selamat kau panjenipun si Jabang Bayi Budi Setiawan anggenipun nandang sakit utawi nandang gerah ingkang nalika semanten antun sabar parasai boten-boten alangan satunggal boko kaki among kelawan ini among kaki jaga Arya kalawan kawasane kanang mugi kanthi bilaringan keselamatanipun anggenipun momongi si Jabang Bayinipun Budi Setiawan dipun sapangati Rasulullah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Tawang wong kagawa marang Bagong awak mugi kanthi pinaring waras selamat rahayu rahayu sangan. Allahu akbar. Muhammad Rasulullah anak kepingin dinten sampai kemudian dari pun Bapak Kasmudi